Nduk. Kelas 6 SD lho. Arep nembang apa Nduk Cahayu? Oh, sampe. Oke, iki Pak Di Bagong. Iki Pak Di Petro. Petro. Itu kacil juara ini. Lah kuwi. Salah. Pak Di Petro. Lho, Pak Di Petro. Jika tinggalmu Didik. Jati Mulyo Sragen. Jati Mulyo Ngalo. Ini kali sinten? Ibu kalian baik-baik. Nah, ibuku sing ndi? aja dikenalke Om Bagong ya. Om Bagong iki lho maksudnya aja di anu, ya. Ibuku to iki. Rahasia. Rahasia. Oh, karena satu. Monggo bawa iki. Nggih, Alon-alon. Materi anyar lagi kayak ini loh. Nah, gitu. Pak Bagong kan nggak ngelatih bocah kok mesti dari capil. Ya alhamdulillah. Pak Bagong iki pentingane ngelatih bocah. Gitu nek karo aku. Lalu apa? Ya kuwi bocah. Oh, Kayak tunggale. oh lah Pak Bagong ini apa yang digarap lho kok? Gending, beksan, Di darat. digarap kabeh. Sing kalah awakku. Apa? Aku koncoe tak garap. Oh, ora. Ya, Dik. Saben bengi. Samping. Jenglenge Mas Jamal. Mas Pedro sih jenglenge. Siap. Bagong jengleng. Nah, ini Mas Bagong yuk. Persiapan Bagong. Ini nyambut Dewi sing tenanan. Koyang kuning. Oh, mana itu? Nyambut cewek kae. Gak pas. Pen, ngene Mas Maki wis tenanan. Gede awake tok. Gede awake tok. Yo ora awake tok. Lagi. Nek sing bareng iki. Nanti guyok ngono iki. Aku gumun sinden aku yo nggo HP aku request yo. Apa? Lagu yo kok HP iki. Lah dinakone wong request. Request ki request apa? Loh, Ora omongan kowe celacung ora. loh. HP ku tak tinggal dulu, Cok. Bentuk, Bagong. Kowe umpamane nggo sekolah sampe pengen dadi apa? Pengen ya dadi sabun. Dadi sabun. Sabun. Kok iso sabun? Loh, nanti kainan piye-piye. Terus piye kon? Ono sing atus kaya mbae sinden cek Karate, ya. sing kula dhewe Terus kok dhewe balik titik. Ate ora marep sing kula dhewe balik titik ngene. Terus piye? Wah, ya meneng ae wong sabun. Kuwi wis ngatus Mbak Titi. Ora nek Wis ngatus Mbak Putri ngomong 20 tahun piye? Wah, sabun mencolot-colot lunyu. sabun kok miling. Saya Sing liyane sabun apa? konsep. Kloset. Lah sing ndodok kae. Umpama sing ning kamar mandi Mbak Titi. Ya tak make sik. Yang umpama sing Aku ning nang sore karo nyanyi. Tapi Oh, tak gedek lho. saya sing ning anu sing ndodok lha Mbak Putri. Ah, jabat di tangan. Jadi ya, Wong kloset kok jambak iki ya. saya di tangan. Ayo. Kebenaran jadi sing lagi jalan aku lho, nek tanggapan mangkat dhewe.
Lho mau delok titik. Iya, omah iki modele biasane pagi. Masa ora padha kudune kok. Wong padasan. Oh, wong edan. Ya, Wow, Mas Lili, nama toh? Pacitan yo. Pacitan. Iya mau WA meneh serenek. Apa? Kanggo dalange. Apa? Piye wae sama Mas Rusi. Apa? Dalange nek ora wani ngono kok wis ra iso mancing. Ora dijuran. Ono wong jurane aku. Yo. Panas. Ya Mas Tano, juga. Ayo. Parian sih, tetap parian sih. Parian iki wayahe parian. Ayo. Sikil sabel yo, Gil. Bisikal iso parian dereng. Kalian masa ndelok. Iso parian dereng. Dereng. Yo baiki parian, yo satu-satu parian baiki. Baiki. Bapak Beki. Baiki kok baiki. Ayo kok jenenge Beki. Eki. Yo, Mbak. Parian apa? Bisa semua. Aku ora iso. Ora iso kok mangkat. Yo, parian. Nano nino. Nano neno. Yo aja nano nino kok. Muluke nono. Mosok ra iso parian. Sabar. Ajari ta Mas Sandu. Aja. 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 Aja dhewe rek. Ngaku biyen kok ajari terus lho. Ora iso. Yo cagak ting. Ayo Cagak ding. diduduk mading. Duduk mading. Nek ra mading Merah mading. dudu cagak ting. Ayo. Apa? Ayo, nang cepet. Ayo. Awas sambil rasa. Lah kok kudu salah. Ora, manut Muhammad Bakung ora. Yo. Tuku. Nah, dulu. Ayo. Tuku dulu. Ayo. Saya hilang. Aduh. Jadi dong. Aduh. Mbak Titi sih, Mbak Titi sih, Mbak Titi sih, Mbak Titi sih. Ayo. Ah, Mbak Titi, ayo. Nano. Ya ini ayu. Aku senang lah. Mbak Titi ya. Ora kok seneng wong aku gelem. Wah, sapa-sapa seneng, sapa seneng. Saya diri wae ngono ya ora damblene sing gelem. Ya, Mbak Titi, kalian Mbak Titi. Ye. Ali-ali. Ali-ali. Matane coklat. Matane sobat. Jam sing 800 matane. Yo, Tak tresnani. ra tresnani. Dunia akhirat. Sing dia. Sing iki. Ali-ali. Yo, Mbak Ate. Cepat tak tenani badan minggat. Oh, nek awake dhewe. Yo, Mbak Ate, Mbak Ate. Ayo Mbak Ate, Mbak Ate. Ayo. Tuku potong. Tuku botok. Tuku harjo. Ning Sukoharjo. Orane gamelan lu. Alah lah. Pokoke tengane kok ganggu parian. Yo. Para warga sadaya. Amin. Sedaya
panjang yuswa. Allahumma Ayo Pak Edi, wis temurung ayo. Ayo dah, terakhir. Ayo. Ayo. Menyang tanggil, Menyang tanggil, tuku kloso. tuku kloso. Ayo. Muka pak Manggil. Bagyo mulya. Amin. wajib terik Masih Bro, kalian masih Bro. Ayo. Saya marai daripada ramarai. Retronton Retronton, belum sumur Wong Sumur, untuk penonton nonton. kabeh panjang umur. Amin, amin, amin. Ayo, ayo. Oh, di sini. Oh, Pak Simin arep balikan, Pak Simin. Arep balikan, Pak Simin. Pak Simin arep balikan. jebule kabeh Yo. Iki marai mbok menawa nek seninau. oh Kuwi kelontong. kok ngene kon gatel kok minau Yo, Pak Simin balikan, yo. Ya Mas Simin, ya Bang. Ora kare Morat karet, gorengan kopi. gorengan kopi, Bagong medhit kok masjid, kene ngajak. ngajak kopi. Iki kono. Ngajak kopi. ayo gak kita Bagong medhit gawene ngajak. wali opo Iki kono niki iki lho. Bagong medhit gawene ngajak. Ngopi. Ngopi piye? Lah apa? Ngajak Apa kuwi? ngaji. Oh, ngajak ngaji. Amin. Ayo Mas Bagong balikan. sik kok tak protes Apa? ngaji kok ngene apa sing ngaji ayam Yo Mas Bagong balikan. Ya Bang. Sing apik. Ayo nuruti wong doyo. Oh. Ini tadi terpikir akeh seniman oke. Yo. Sampai ini ya nek gawe oke. Nek arep balikan iki hati-hati. Nunduk iki lho ya. Jenenge keturunan Mas Mandi iki kabeh kulo iki dadi wong budaya seni. Kulo nek jeneng ngomong iki kudu sing pas ngerti. Paling Oh, tadi ya kudu pas tenan. kamu iki menengok Ayo. Ayo. kabeh iki mau ora menteleng karo ora iki kari kowe piye sacamu. tak perlu kali matane Yo. lempang no Klepanut, duduk sumur duduk sumur. warga ngunut panjang umur Lah padha Lha kowe iki perlu paling iki gak utang dulu sumur. Lah nek apa? Kang lontre. Oke, anu jamu duduk sumur kok. Ayo ini yo yo yo. Mana ada? Panas hujan. Oh, apanya mas? Luar balikan. Yo. Ah, kok udah rawan apa? Ora bisa urung. Tani bener. Oh ya. Nah. 1,2 koma. Ya, 1,2 koma yo. Mas Pandu ganteng, minta duitnya. Waduh. Iki sing marai sapa? Aku yo tak marai. Lah iki diamboke iki sing marai. Aduh, aduh, aduh. Satu ini 2 koma. Tapi minta duitnya. Komite kok karo koma iki. Oh, jenenge. Yo, iku tak kei. Kamu sesek. Yo, panas hujan. Kalian Jadi Pak. Apa kok? Cekoke jenengan sing ganti. Kurang marem iki dulu jadi guyon.
Bareng iku Mas Petro mbok menawa iso ana wedale bacane iki Pak Bayan Supri tasih parang lenggah swara apik Nggih, nggih. aku tenan lho pomo swara apik kaya Bayan Supri wah iya Apa? sanake sinden cimeteng Ora mesti. Kan mbok dol apamu. pomo suaraku kaya Pak Bayan Supri Apa wong mangan swara tok? Apa wong mangan swara tok? Mbak Titil kok kaya padhasan kok. ada sama manfaat Manfaat piye? diwudu Oh, padhasan wis mangan aku yo wedi. dia kok ngene medina Ya,